Sering Astina Moko Prabu Duryudana Dari ningsun Awarkudara Sidem Aum awigna mastu purama sidem silat mriwang jagat karana sirang tondo kawisisaning disana sono sinambung laning lebih semakses tantu tambah buddha jinandur tutur katula tutula tulat mrih kapteng paradya wini sedonga pama parameng niskara karo nudha tuying jaman purwa mangga tekap usana ning bumi tetawa renggeng perambang patumpa-tumpa marmo panggung sang mara hengkata sekebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha inarik runtuting basa dongeng kena ngemusu rasa yen linarasaya karaos mula jaru hangrasa wani muruhing diri rasa mangsa ngrumangsani pindhane kaya jalma pangangkina kaca jarwe wis arinakuk caing carita becik wis kagelar ing madaning pakliran Yoko Sejatra mrisani pagelaran Dinggit Purwa. Surya Candra Iwang Kartoka wis klurbung drateng kawasa. Sari Aratri Angidri Bawana Purateking Duk Sina Glir Kemandi temah dadi wetanganing dina. Sasi Warsi Windu kang sarta abad. Tetuan tangkar-tangkar tu sinambun japat tengrem jatuh padha kutu walang atu kuburun yang beruntu ya dadi benan antan wicalan. Padang tarwangan sinari sang bangker dahing arsa berbawani jagat munggung jagat wetan munggung ngan mukrabang merengangah lamun gawe sayan dilato bumi saya dangu sumerup sang bang karo kata semeblak kanan kiri dengan bangai sujen naraka perbawan sinari sang bang basolto tanam dukaton ijo royo-royo manggu gunung kang katon biru moyo-moyo pucahing gunung iki mulan gendanu kasih ring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wedawis dangu selain kawula tasih Tinwara sanga piya buka garap tegal sawahe anglur sira tanam pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garunu kunanggiring raja kayane sawana perbagan Sumurwangi sang Bangarka dangu saya inggil wis katon melok sinar jagat dunung ing plat papat loro kidul wetan yang ulun sinaring jagat yang sami rebut yodo rebut rebut kekuwung parandiri datan wonten ingkang amat dari kekuwung praja negari ing Astina ya negari Gajah Hoya
ya negaring Kuru Janggala. Apan jaruk pambukaning kandha syarat ring mangke krana garing asna maju saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan daya benawi trambuya bang samudra benang langut kang tanpa wagut. Pegating manual kapantuk uruting Cakrawala, mane-mane cakrek ing wisik sawaneh kinebing jurang, corong kinebung gosirung. Kinarya sesuing peksi lawet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran der sasana jembar kebukaning pasir gemlar garis pinggir. Tanem duang rembuyung royo-royo karang kitri, roe-roe ron kelapa bumi subur, asiten mawur. Sadengati nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrang sang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil. Saka sendang kang mening tirtane. Iline kang den para, pelayune kang den tampi waduk benendung-bendung. Kinari henglen sawah. Nyang pategalaning Narakesma. Mokal panguling petani bebasan tatana megi sajeng kangkang selo sadya tinandurang kang kurang kapipan dewa. Bathari Slanggar pasabinan yayarung misar kang minangka prati. Oh. Pategal ngrengga kulwijeng mangan buyu godhongan diambi kowe nganti kaya manglung wit-witane. Polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadotan kuci wajinawi kukulang kang mangis sarasanding diri. Ing ngene raja kaya tik iwen sansang rembug lamun sang ablaring manggunan. Lamun wanci sarep surya samya bali mring kandange sowang-sowang. Datanon saran kandhang anggunancing malang labet lebih saged tindak Durjana Juti samya sayek seka kapya karo Rinu Sabangsa tuwin negaring Astina. Wana ngimbangi gunung Anggung Rinaksa mrih lestari urun tumurun trah tumerah sadu dadi huluk-huluk kaning lingkungan. Langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet mring sesanggeman. Sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wadawina danane mumat sinamatan daya dinayan. Sawiji mapan sejatining jejiban kang pinuji teman mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah ambabar karya kibdasaken garing asna kusmula mancik mring jaman jana panjang munjung pasir pawukira jinawi gemari pah kartotata turta raharja dasan guru kang njabari padhang jagat dhuwur kukuset turta kuncarane turta kasisiring manca praja lah sinanda wahu ingkang warangasta pusareng adil bangsa negari ngasina wenanging udan ucapna dosa namane Sangata Dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sangata Prabu Duryudana ya Sangata Prabu Jaka Pitana ya Jaya Pitana ya Kurawendra ya Sang Purwatri Dastarastran Jaya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsa Pradene mangke Sangata Senggan Madari Damarjana datan montor-montor sipating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Kuwira dewaning kasugyaning Jawanta binayang-bayang sang janing para Hapsara Hapsari kawis nalpa pandir sagung kang samya semewa Yayah roping samudring daratan datan kanton wiswane usang janungan tungguling Parjana garing asna ing sampun katingal piswanira Mungkin keparang caket dening mangan sumuhune Ndya Mantri pangreksa muka. Pepatih negari ngasna pidalem ing Plasa Jenar nenggi Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman. Prandene mangke Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni mangraken mlinggaipun pandhiten saka lima. Lujeng negari ngasna Sang Tapa Gandura prandene ngrawuhaken lenggahipun nalin ndring mandura ka Sang Prabu Salya pramila Sang Utarsa medharing sabda panjuga gendring kawedharing lisan ya wis tungkara jagat manik raja Dewaku Nurwanggi Paman Patih Harya Sengkuni Paman Patih Plasa Jenar Paman Patih Harya Suman ayo dadi kaget pakenira si Paman Patih Harya Sengkuni wonten sira ingsun piji wenten ngajengan pandira Paman Patih Harya Sengkuni kawula ana ning nggih Dewaji semban kula
Pengayoman kula wonten ing Madyapada mrateng delahan. Gusti kula Sang Nata anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jakawitana. Nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih kepareng paduka miji dhateng pisuwanipun ingkang pamaning kepatihan. Saestu ing Jawi sanget damel kwatosing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun. Kumitra caruk maras. Nanging cemeplong raos sing manahipun kang paman sareng kula sak pejagong kelawan paduka lan nampi pandangu paduka. Manahipun kang bapa tebih saking raos kemarasan nggih Dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada anak Prabu Jakawitana marang kula nyadeng dawuh kawula ana ninggih. Katiparan jeneng para paman pati ora sing ingsun percaya. Lan ingsun pitayuna dadi batal wakil ingsun. Ora to diage paranata tata rakit kawarajan negara Ngastina atana mring panjenengan ingsun samandhapun julungan kang karempin. Paman pati harus sengguni. Nun inggih nggih paduka menawi paduka dangu dhateng kawontenaning kawarajan wonten negaring Ngastina nggih. Para kawula samya sayeksa katiakare luring nusa bangsa tuwin negaring Ngastina. Mandhapipun dumateng para abdi prajuritan ing boten kendhat nyenyo tansah gladhen olah kridhaning kaperang. Sawanci-wanci praja paduka anak Prabu Jakawitana katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka. Anak Prabu Jakawitana nggih kapareng ingkang paman rembug kasawurna putung sumangga kabandhemna kawula ana ninggih. Ya jagat pangesungkul. Paman Haryo, kula wonten timbalan. Teka damel bumbung lan damel marem. Jasing manah ing putra Jakawitana. Sareng kula tampi pangandikan paduka, yejeng antika paman pati harus sengguni. Mboten langkung. Pakaran kang utama wedhen takno selawase urip paman pati harus sengguni. Menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala nggih kawula ana ninggih. Urwange pupu depan. Pupu depan Durna, pupu depan ing Sukalima. Sawa paduka pupu depan Durna ing putra Jakawitana katuraken pambagya raja mukya kanjata karsa paduka. Pupu depan Durna ing Sukalima, pupu depan Ubayana. Lole kena swaru gembal manyar-manyar doneng dungkel. Arana alas dadi wanah. Inggih, kajenge boten ngantuk, nggih. Arep delok wayah sore-sore wis ngeliyap niku nek cara nek boten pardi boten turu sore-sore. Nyun ngapunten kula ngaten mriku kula kangen gojek kalian para kanca-kanca mriku. Kakang Durna mbok ya ora gawe kaget atiku to Kakang Durna. Sing kaget ora mung sampean Dik Pate, wong semene kaget kabeh. Oh, nggih. Nggih. Lah mbok sesuk mulih niku nek arep ngagetke ngoten niku omong-omong. Oh, ngagetke ngomong-omong. Tenan ora sida kaget. Sampeyan niku malah prayogane nek ajeng kaget, wau sadurunge kula omong. Dadi sakniki pun mboten kaget, ngoten. Lucu Kakang Durna. Lucu dengkal memlapat. Nggih. Matur nuwun nggih, matur sembah nuwun. Maturaken gunging panuwun wonten ing paduka anak Prabu Jakawitana sampun kastu nimbali dhateng pisanipun ingkang bapa ing Sukalima. Oh, pambagya raja sampun kula tampi damel bombong tiasing manah ingkang bapa ing Sukalima. Mboten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa. Lasan taklim kula mugi katur wonten ing ngarsa paduka anak Prabu Jakawitana kawula ana ninggih. Pupuk nebantunu sampun kula tampi. Damel bumbung tiasing manah mboten langkung kaprayogan lenggah paduka paman Sukalima. Nak niki sampun boten kirang sikit congger saman kula. Kula nak-nan. Ora dene Kakang Prabu Karna, Kakang Adipati Karna ing Ngawangga, Kakang Basusena. Sareng paduka kula ngaturaken asung pasegan panakrami kunjung wonten ngarsa paduka Kakang Prabu Karna, Kakang Prabu Basusena. Nimangsa semana kang adilunuwe. Ana sasmentan ingsun jagat bamana langgeng sinunggih datanawrat. Kula ana ninggih Yayi. Kemareng paduka Yayi Prabu Jakawitana amiji dhateng piswanipun ingkang raka ing Ngawangga. Pun Suryatmaja nggih kula pun Surya putra. Sampun damel bombong tiasing manah kula. Teka paduka Yayi Prabu Jakawitana misungsungaken asung pasegan panakrami sampun kunjuk wonten ngarsanipun Kang Raka.
Mboten langkung kendelo sami-sami Yayi. Sampun kula tampi. Tadha paduka mawantu-wantu damel bombong dasing manah kula. Mboten langkung kaprayogakno. Sampun mboten kirang sekeca. Kartomarma. Wonten dawuh. Padha tatanem barisan Kurawati bulunge padha gantung sibu. Jenenge Suradya babarake wigatine pasewakan. Inget niki. Menawi sampun paduka dawaken Koko Prabu. Mboten langgeng ngrayipun Kartomarma menawi saged cumadung dawelan ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Astina. Kawula nutun niki. Yo Kartomarma gawe bumbung. Iya inget. Nur panggih Kanjeng Rama Prabu. Kanjeng Rama Prabu salyang Wantaraka. Sewu lepat aturipun Kang Putra Diageng pangaksami kantos randhet ing kula ngajari rawuh paduka. Namung pamujinipun Kang Putra rawuh paduka Kanjeng Rama Prabu salya rawuh wonten karing Astina mugi kinandenan karaharjan Rama Prabu salya. Ya jagat pangestu Rayu Bathara jagat Pandhendra Jaladewaku. Yo waladala. Yo. Iki kene. Anak Prabu Jaka Pitara iki anak Prabu Duryudana. Mboten dadosaken sujening perkawis turta manahipun Kang Rama mboten mesgul ing penggalih jenyatanipun sinaosa randhat nggih paduka ngacarani sowanipun ingkang bapa. Nggih. Namung kula saged ngawonten ingkang kados mekaten ingkang mampyara. Walah. Menika kok para nayaka Punggawa Negari Ngastina sami ngginakaken rasukan werni abrit menika. Wah, elok. Nggih. Kula malah pekewo lho, Nggih. Ewet perkewet kados pundi? Kancane ngangge abang kok kula ngagem coklat piyambak niku. Kula nyuwun mangapunten, Nggih. Boten dadosaken merupa. Jenyatanipun raos pasederhan lan kekadangan katresnan paduka kamilu kepepundhen kula tansah sumeget wonten ing manah. Mekaten. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi katura inggih Nggih. Sampun kula tampi damel bumbung dasing manah kula. Rama Prabu. Lah nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana. Kula wonten paring adhawuh. Sampun ngantos kula kanggep lancang lan sampun ngantos damel kuci wae manah paduka anak Prabu Jaka Pitana. Wontenan kula wantun matur ingkang kados mekaten menika mangke. Kula menika namung badhe ndangu kok nggih. Kula menika namung badhe nyuwun dawuh paduka. Kula menika namung badhe nyuwun pangandikanipun anak Prabu Jaka Pitana menika saged nemahi lan numusi dhateng menapa ingkang dados wigatosing pasewakan lan kenging menapa pasewakan Negari Ngastina sak mangke teka nimbali dhateng pisanipun ingkang Rama ing Mandaraka kula tak nyuwun dawuhipun nggih anak Prabu Jaka Pitana. Ya jagat pangestu Kara Rama Prabu salya kula wonten timbalan nggih. Paman Pati harus sing pundi? Kula wonten dawuh nggih. Bapa Pandurna. Kula wonten dawuh. Nuwun sewu, nyuwun pangapunten. Estu kemawon tanpa kula matur wonten karsa sing andika sami sami rawuh. Mesti kemawon sing andika sami sampun sami pirsa menapa ingkang dados legetaning manah kula. Wonten kula gadhahi pasemon ingkang sajak kuciwa ing manah Sungkawa tiasipun Kang Putra pun Jaka Pitana. Rama Prabu kula nyuwun dawuh. Lho, mangke riyen. Paduka anak Prabu Jaka Pitana mriku dereng paring dawuh lho nggih. Paduka dereng paring dawuh menapa ingkang dadosaken dasar sabab saha jalaranipun Paduka anak Prabu Jaka Pitana nggadahi pasemon ingkang sajak sunturut gwayanipun menika kula nyuwun dawuh. Lah paduka mawon dereng medharing sabda pangandika. Lah kula menika badhe matur menapa? Nggih. Sing cetha to nggih panjenengan menika. Menawi paring dawuh menika, nuwun sewu menika dipun rawuhi dening ingkang Rama Marasepuh ing Mandaraka. Inggih menika pun sinuhun Prabu Salya. Nggih.
Sampun ngantos sing sak mangke damel kucem marang sing manah lan damel kuciwa sak lebeting tas sinuwun Prabu Salya ing Mandaraka krana paduka mboten paring dawuh menapa ingkang dados legetaning manah paduka. Mangga kula aturi paring dawuh. Inggih nggih. Babar pisan ingkang Rama badhe nganglungaken jangga nilingaken karna nyuwun dawuh paduka anak Prabu Jaka Pitana. Napa melih sing ajeng kula penggalih? Napa melih sing ajeng kula gagas? Kejawi boten tangguh malih. Lan para sata Kurawa taminipun Kang Putra pun Jaka Pitana inggih boten tangguh malih. Badhe mapak tumekaning jakaning jagat kodrating pepesthi. Perang gedhe kang winastan Bratayuda Jaya Winangun. Rama Prabu, kula mriku bingung rinten pantaraning dangu kula mriku kuwatir. Kula mriku ajrih menawi ngantos binjang para Pandhawa kudu saged ngawonaken sangyaring para sata Kurawa. Temah para Pandhawa ancik-ancik kamukten lumantar kuwandaripun Kang Putra saking para sata Kurawa. Ingkang kula manah-manah, ingkang kula angkah, ingkang kula jangkah saben dinanipun mriku. Kados pundi serananipun para Pandhawa saged gelasah dadi babatan pacing nalika perang Bratayuda wonten Madaring Tegal Kurukshetra. Oh, mekaten. Oh alah nggih dados menjelang niku namung angajab dumadining merang Bratayuda ngaten. Mboten. Kula mriku mboten ngajab. Sapa sing sudi perang, sapa sing saguh perang. Ger, lho dawuh. Nuwun sewu. Bapa turu kados pundi? Bojo kula pun wilu taman nembe mandhap. Liripun menapa? Dedake telas kala wau. Kakang Duna kok nyela-nyela. Mboten no. Kula wonten dawuh. Menika rembug wikatos. Nggih. Lah kok paduka malah nyela-nyela aturipun Kang Putra. Nuwun sewu. Menawa sampun boten betah lenggah teng negara Gustina. Menawa sampun betah lenggah melu karo para sata Kurawa, apa wis ora saguh mukti wonten kesanipun Kang Putra pun Jaka Pitana. Lho, liripun nggawa bojo ora tatan. Nyun ngapunten nggih, nyun mapunten. Pun kula tak mboten ngiguhke napa-napa. Kula tak mboten matur napa-napa. Nggih, nyun mapunten kula ngakoni lepat. Mengke riyen nggih sanes bojone Durna sing dirembug. Nggih. Nggih. Menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana mboten ngajab dumadining merang, inggih kula mangertos awit paduka menika nuwun sewu. Sajak mesguling manah menawi ngantos dumadi perang gedhe menika. Nggih. Lajeng mesti keman wonten jalaran lan sababipun nggih. Perang Bratayuda menika dumadi sakderengipun perang menika lumampah menika miturut kabar ingkang kula tampi menika kedah wonten duta agung. Lah menika nggih badhe kula suwunaken pirsa dhateng ngarsa paduka. Lah rak ngaten kecandhak perkawisipun. Nggih. Sasampunipun duta agung saking para Pandhawa. Mbuh agunge saka ngendi kula ya ora ngerti. Sing diagung-agungke niku napa kula niku ya ora ngerti. Pandhawa wanine mung utusan karo wong tuwa-tuwa. Lho, sinten? Tiang sepuh-sepuh sinten? Dewi Kunthi kalih Prabu Drupada. Niku nek mboten wong tuwa-tuwa napa? Nggih, nggih. Menika pun agungaken kalian para Pandhawa. Lah iki duta agung tumrap para Pandhawa, nanging tumrap Duryudana menika duta ketibal. Lho. Liripun menapa? Pandhawa niku ora duweni watak satriya. Kena ngopo yen arep nanjing negara ndatah utusan karo wong tuwek-tuwek. Kena ngopo Pandhawa ora prapta mriki piyambak. Nuwun sewu garek. Gatel. Nggih. Tepate apa? Aku ora dijaluki iku. Ora apa-apa. Malah penak. Ndelok ki penak kok. Iya. Ngrungake tabuhan kuwi penak tenan. Karo maido wong mayang kuwi penak tenan. Aja dipaido to Kang. Kula niku arep ajeng mayang sewengi niki tok. Nembe pisan iki teng mriki niku. Wis ora idep kok. Aduh. Pokoke sampean le mbusana besus lho Dik Patik. Nggih.
wis wangun apa gayamane Sala wis lawas. Jarike ya jarik lawas. Tagene lawas, kerise ya lawas saka Mbah Gati. Iya, anu nggih. Ning kok kalungan pot. Pot kok nggo kalungan. Niki wong tuwa-tuwa niki napa milih kula tundung sing kedaton. Mboten nggih, nggih, mboten. Nuwun sewu, kula mriku badhe nedhem gineman kaliyan Rama Prabu Salya. Nggih, anak Prabu wonten dawuh. Dipun selani mercon riyen nggih. Iki anggaran saka ngendi, Kang? Embuh. Kok napa nganggarke mercon barang? Yoga ora tak bayar, dagelan ora tak bayar kok. Nah, sampean iki kok ora. Napa ingkang dipun penggalih saking duta agung saking para Pandhawa? Jernyatanipun Paduka Anak Prabu Duryudana niku sampun saged nundung mewah duta kapisanan lan duta kaping kalih saking para Pandhawa gagar wigar anggenipun nanjaken negari dhumateng Paduka Anak Prabu Jaka Pitana. Menapa Paduka Rama Prabu dereng pirsa? Menapa? Kula sampun nampi nawala saking para kadang-kadang kula wiratipun para Pandhawa. Nggih. Bilih samangke para Pandhawa badhe angutus duta agung ingkang pungkasan awit duta agung saking para Pandhawa niku wonten 3 Ramban. Nggih, nggih. Lah lajeng sinten ingkang pungkasan? Miturut nawula ingkang kula tampi. Duta agung ingkang pungkasan menika boten sanes jawing namung Koko Prabu Padmanaba inggih Koko Prabu Kresna ing Durwati. Pramila kumesar rasa ing manah kula kados pundi samangken kula badhe ngadepi pratanipun duta agung mriku. Alah jagat pangesungkur wayah Bathara jagat. Ameng kali anak kula Ndrawati kok sampean mriku ajrih lho nggih. Nggih. Ameng kali sireng kok panjenengan mriku ajrih lho. Kakang Dunan. Mboten ajrih kados pundi? Prabu Kresna mriku Piyai Lantip Panggraita. Piyai Wasis Waskita ing Ngesti menawi ngantos sakmangke kula kajlumprung lan negari Ngastina ngrawuti Indraprasta kula pasrahaken kondur dhateng pangesipun para Pandhawa. Para Sata Kura kedah mapan dhateng negari pundi? Lho nuwun sewu, menika ingkang dipun rembag dening Duta Agung menika rak namung mesthekaken Bratayuda siyos napa mboten? Nggih to? Nggih. Menawi Paduka Anak Prabu Jaka Pitana masrahaken negari Ngastina dhateng panguwasipun para Pandhawa teges negara dibalekke. Niku mesthekaken lan mertandaken bilih perang Bratayuda mboten siyos. Kosok wangsulipun menawi Paduka Anak Prabu Jaka Pitana menika ngukuhi negari Ngastina mboten pun pasrahaken mboten dipun wangsulaken dhateng panguwasipun para Pandhawa menika perang gedhe Bratayuda badhe dumados. Lek ngaten to nggih? Nggih. Ingkang kula bingung mriku kados pundi? Menawi perang gedhe Bratayuda dumados para Sata Kura badhe nemahi perang. Lho kados pundi nyatanipun Paduka umami sampun saguh ngukuhi negari Ngastina nggih kedah dumadi perang. Nanging menawi perang Bratayuda boten siyos lan negari pun wangsulaken dhateng panguwasipun para Pandhawa, para Sata Kura kedah mapan dhateng pundi? Rama Prabu. Walah. Walah jebul arek ngrembak menika namung mekaten to nggih. Mengki riyen. Paduka Anak Prabu Jaka Pitana menika kok kuwatir menggalih babakan kahanan keprajan. Paduka Anak Prabu Jaka Pitana kok kuwatir menggalih babakan Kurawa arep urip nang endi, Kawula Ngastina arep urip nang endi. Nuwun sewu, nuwun sewu. Kula aturi mas pausaken ingkang Rama ing Mandaraka. Kula menika tiyang sepuh lho nggih. Kula menika wong tuwa, kula niki wis tuwa, kula niki wis nuwun sewu. Sampun boten mantes jalaranipun menika kula niku wong tuwa bangka tuwek keklek. Menawi kula sakmangke taksih mengku kebawat keperintah negari Mandaraka, kula niki pun tuwa, kawula kula saya akeh, kula niku pikiran kula niku saya kebak. Malah mungkin namung sasar susur buyar anggen kula mengku sangganing para kawula sak negari Mandaraka. Lah wondene menapa kula matur kados mekaten menika kula wau kula nyuwun sewu nggih nyuwun sewu menawi midhangetaken lan menawi ndaraturipun ingkang Rama lho menika negari Ngastina lan Ngamarta kula aturi kandharaken dhateng panguwasipun para Pandhawa
Lajeng sak mangke Kurawa inggih paduka sakadang kula badhe mapan wonten pundi? Nuwun sewu. Kula lila lereh keprabon nggih. Kula lila lereh keprabon. Negaring Mandaraka kula aturi nglenggahi. Paduka kula aturi madheg Nalendra wonten negaring Mandaraka nggih. Mangapunten Nyai Prabu. Paripeksa ingkang raka ing ngawangga majeng anggen kula sowan. Kakang Prabu Karna Kadiparan. Nuwun mangke, nyuwun mangke. Kula kok rada bingung. Bingung liripun kados pundi? Nuwun sewu to. Menawi cara kula pundi wonten Nalendra ingkang lila negaranipun dipun masrahaken. Liripun kados pundi? Nuwun sewu, kula matur kados makaten menika awit jejer kula menika ugi Nalendra. Nggih. Kula ngraosaken kula ngemong sangjaning para kawula dasih. Kula ngraosaken mengku mimpin wonten sawijining negari. Pramila kula saged matur kados makaten. Nuwun sewu, kula kok ngeman dhateng derajat paduka anak Yayi Prabu Jaka Witana. Ngemanipun menapa? Paduka menika Nalendra Gung Binetara rikala badhe lenggah wonten negari Ngastina menika mawi srana ingkang rekoso mawa pangorbanan ingkang ageng tumrap sanjaring para kawula. Nggih. Nanging kenging menapa sak menika negari Ngastina namung teka dipun masrahaken semprung dhateng pangaosipun para Pandhawa. Lajeng paduka menika Nalendra Gung Binetara kok trima mung nglungguhi dampar silian. Paduka menika Nalendra lho Yayi. Paduka menika aratu kedah nglenggahi bawa leksana menapa badhe kasembatan lan menapa sak mangke mboten badhe damel kucem asmaning paduka Yayi Prabu Duryudana. Ning atasipun Nalendra kok mung nglungguhi negara silian, nglungguhi dampar silian menika nuwun sewu. Kula ngeman dhateng derajat paduka Yayi Prabu Duryudana menika ingkang ping pisan, ingkang kaping pindho nuwun sewu, nyuwun sewu. Walah, kula kok ngrumangsa, kula niku rumangsa, kula rumaos dada kula menika dipun kilani dening paduka Yayi Prabu Duryudana. Liripun menapa? Ngastina menika tasih kagungan senopati, Ngastina menika gadah senopati inggih kula menika senopati negari Ngastina. Kenging menapa kula mboten dipun utus manjer gendera perang, ngecak perang gedhe Bratayuda mengsah Sangyapura kadang Pandhawa. Nuwun sewu, blaka suta kula mesgur. Kula gelok. Kejawi saking menika menapa? Kula sajak sampun boten pun pitados dening paduka Yayi Prabu Jaka Witana malih. Awit menapa? Paduka Yayi Prabu Duryudana menika langkung mijanget miwah langkung pitados dhateng ngendikanipun tiyang sepuh ingkang nuwun sewu lho menika amin sewu. Midhanget dhateng panjenenganipun tiyang sepuh ingkang boten nggadahi kekiyatan menapa-menapa. Liripun menapa kula matur mekaten? Wong tuwa niku sing digunakake dasar sing digunakake menika namung paseduluran. Sapa wong tuwa sing ora ngajap antarane para Pandhawa lan Kurawa menika saged rukun. Nuwun sewu sejatosipun atur ingkang kados menika. Mekaten menika kula namung nutupi dhateng karingyanipun wong tuwa menika kula wau. Pangandikan kados ngaten menika kula namung nutupi dhateng karingyane tiyang sepuh awit mboten saged malih nindaken paperangan Yayi. Jagat pangestu rayu Bathara jagat Karna. Karna. Kula wonten dawuh Rama Prabu. Walah keparat. Dakik-dakik ucapmu kaya ngono ning ngarepe anak Prabu Duryudana.
Apa kowe ra mawas? Apa kowe ra mikir aku ki sapamu? Aku iki apamu? Loh, piye to iki? Nuwun sewu Kanjeng Rama menawi nuwun sewu menawi mboten apal dapukanipun iku benjang melih tanglet kalian. Iki parap wong tuwa nggo dolanan. Karena iki rembug wigati aku tak omongan karo kowe. Iki kados pundi? Walah. Aturmu ingkang akeh-akeh kaya mangkono mau gawe wirangipun Rama. Merga kowe wis gawe wirangipun Rama, ayo tak larak metu jaba wae. Ayo. Pripun niki? Nah niki kok malah para priageng-priageng mun sami kesah niki pripun? Kajengipun. Kajengipun. Wah, lata. Paman Sengkuni. Kula wonten dawuh nggih. Kula rada marem. Kados pundi? Kula nggadahi rasa lan kula wiwit nggadahi anteping tekad. Awit Kakang Prabu Karna ingkang sak mangke badhe nyengkuyung dhateng lekasipun Kang Putra. Mekaten. Nggih. Nuwun sewu nggih. Kepareng mingset sawetawis anggen kula sowan awit kula mireng ala ing Sang Japara kawula dasih. Ingkang sami ngandhakaken bilih Duta Agung ingkang kaping 3 inggih Duta Agung kang pungkasan sampun tumedhak wonten negaring Astina. Kula aturi tata-tata samapta ing gati sawegeng diri nggih anak Prabu. Paman Durna kenging menapa? Mitak piring nggih ngapunten. Mbok nggih ngatos-atos. Ngapunten. Kula kinten nek niki niku asbak. Kulo kok parcitan. Lemper komplit. Ngaturi sugeng rawuhipun nggih. Nggih. Sowan kula Raharja. Nggih lho pengirian nalendrane niku nika senes kula. Lho lah kok panjenengan dangu kalih sowan kula. Ngapunten kok nggih rembangane mboten nomong. Oh inggih. Ya jagat pangestu karo. Piye? Ayo ke amang. Panjenengan menika kalih ratune kok kaya ngoten. Wah. Ya jagat pangestu karo. Yayi. Nuwun sewu. Yayi Prabu. Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu Duryudana. Wah, jagat pangestu karo. Yayi Prabu. Yayi Prabu. Jagat pangestu wonten dawuh. Nuwun sewu panjenengan menika sumurup kula sowan wonten kedaton negaring Astina kok sajak bingung raos sing manah menika. Mboten. Wah. Mboten kinten babar pisan sesembahan kula tiyang agung Ndarawati sampun rawuh Duta Agung ingkang pungkasan saking para Pandhawa sampun kemareng rawuh tedhak wonten negaring Astina. Wah, mbok ampun ngaten. Kula kados mekaten niku namung netepi dhateng menapa ingkang dados panyuwunanipun kadang-kadang kula pun para Pandhawa. Nggih. Kok Prabu, kula wonten dawuh. Sarawuh patukan Jengkaka Prabu Ndarawati kemareng kula ngaturaken budya pangarsa mugi kunjuka. Nokna nggih sampun kula tampi kaprayogaken sampun boten kirang sekeca. Nggih wilujeng rawuhipun. Lho kok diambali melih. Lho kajenge marem. Nek cara kula niku dipindho men rada kacek. Oh ngaten nggih. Wilujeng rawuhipun. Nggih. Raharja sowan kula Bapak Durna. Nggih. Salam taklim kula katur nggih nggih. Nggih sampun kula tampi. Prayogaken sampun boten kirang marayogi. Kok Prabu, kula wonten dawuh. Nyuwun pamunten kula najaken bab perkawis wigatos Patuko rawuh wonten negaring Astina. Nggih, kula wonten timbalan kados pundi? Menawi ingkang dados darunanipun teka samangke sengkan datan pepuyan rawuh wonten negari Astina wonten wigatos menapa?
Ya jagat pangestu wayah Bathara jagat. Malah dalah. Kula kinten menawi paduka Yayi Prabu Duryudana menika anggape tuwin andhahar, tuwin anyu rasa nawala ingkang sampun kula aturaken. Nawala ingkang sampun pun aturaken Saptari kapengker ingkang pun tapak asmani dening inggih kadang kula ngamarta inggih menika pun Yayi Prabu Puntadewa. Kula kinten menawi nawala menika paduka bika. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Kang Prabu, kula wonten dawuh. Wontenipun kula matur mekaten menika namung sinamuning samudana. Oh, mekaten. Ih. Menapa malih Yayi, kejawi kula menika nglampahi kewajiban lan tanggung jawab kula minangka pujangganing para Pandhawa. Inggih dinten menika kula madeg duta ingkang pungkasan ingkang dipun utus dening para kadang-kadang kula para Pandhawa kinenanjaken kawontenan kerajaan negari Ngastina. Menapa kemareng paduka paringaken kunduraken dhateng pangosipun para Pandhawa, menapa malah negaripun kukuwi. Kula nyuwun pangandikanipun Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang saknyata sampun ngantos ing sak mangke pangandika paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika wola-wali jenyatanipun paduka menika Nalendra Sabda Brahmana Ratu. Kejawi saking menika sawan kula wonten negari Ngastina menika pun sekseni dening Jawata Catur ingkang sak mangke sampun parang nunggal sakrata wonten ing kreta Kyai Jaladara titian kula nalika kula sowan wonten negari Ngastina. Kula suwun pangandikanipun awit Jawata Catur inggih menika Iwang Pikulun Narada Kanwa Janaka lan Iwang Pikulun Rama Parasu ingkang sakmangke minangka seksi anggen kula badhe nanjaken kawontenan negari Ngastina pun pasrahaken menapa mboten. Lan menika minangka panentu lan menika minangka inggih menika niteni lagu menawi negaripun kukuwi teges Bratayuda kasembatan kosok wangsulipun menawi negara pun pasrahaken pun kunduraken teges perang gedhe Bratayuda wurung Yayi. Ya jagat pangesungkara Kang Prabu wonten timbalan mboten kinten babar pisan. Wah dewa tumpun perkawis menika. Nuwun sewu. Kula mboten wantun dolanan, kula mboten wantun matur ingkang wola-wali pangandikan kula. Kaleresan meneh mekaten. Samangke kula aturi nyekseni. Kula aturi nyekseni. Kula mboten ngukuhi negari Ngastina, teges negari Ngastina kula wangsulaken, kula kunduraken, kula pasrahaken dhateng pangwasipun para Pandhawa. Lan sakmangke sengara kula goro, sengara kula atur-dura, awit atur kula menika pun sekseni dening para Jawata Kang Prabu. Doyong pak bong bolong kali conde sapa sing gawe kresna sasinampurna kewajiban kita ngger sasinampurna tanggung jawab kita kresna. Yen ngono ulun sekseni perkara iki wis disekseni jagat yen to perang gedhe Bratayuda wurung ngger. Prabu kula wonten dawuh kula pun midhanget piyambak kula pun sumurup dhewe yen to dewa catur ingkang nunggal sarata lan panjenengan samangke sampun kesah sampun loncat saking bumi Ngastina pramila sampun ngantos atur kula masrahaken negari dateng pangusipun para Pandhawa sampun ngantos menika pun pitados. Nuwun sewu. Taunana Windanana
yen to durung glundhung mestakane Duryudana urung kasembatan Pandhawa ngukok negara Ngastina. Tiasing manah Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna inggih duta agung kang pungkasan nalika semanten amenggalih dhateng pambeganipun Nata Ngastina ingkang mengis pambeganipun Sang Prabu Duryudana ingkang kaya-kaya wis ilang kamanungsane mengeti lelakon Sang Prabu Jaka Pitana njabel pangandikane sinambi kecoh wonten panggoning Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna nulya nilaraken kedhaton negari Ngastina. Kocaping mangke Sang Rekyana Patih Harya Sengkeni ingkang wis ngawe sang jaring para Sata Kurawa. Dampyak-dampyak lakuning para Sata Kurawa gembruduk ngruyuk saliyaning Nata Ndrawati. Ayo. Kruyuk Kresna dikrubut. Kresna dikrubut. Ayo. Krubut. Ayo. Kresna krubut. Ayo Kresna krubut. Kresna dikrubut. Ayo. Ben kapok sisan Kresna. Ayo. Krubut Kresna krubut. Kresna dikrubut. Ayo dikrubut. Ayo krubut kroyok Kresna dikruyuk Kresna dikruyuk. Modar tenan Kresna. Wah, modar tenan Kresna kowe. Wis ora iso ngapa-ngapa tenan Kresna. Ayo sambat kowe Prabu Kresna Ndrawati. Ayo dikuyuk karo Kurawa. Sengara iso glawat. Ayo modar tenan Prabu Kresna, modar tenan Prabu. Woi. Ora bayaran kok do mempeng-mempeng. Oh, Prabu Duryudana wa. Pakartimu pancen sak ngisoring dlamakan kowe. Yo. Negara Ngastina wae dadi regejekan untale wae. Nggih, kula aturi sareng nggih.
Wah, edian wah. Gumun setahun jengleng serendeng kula nggih. Ih. Paman Prabu. Nggih, kula. Nggih. Napa kok kaget? Kok kaget kenging napa? Kula gelo kalian panjenengan, Paman. Lho, gelo sebabipun? Kula menika rak nembe kemawon Tiwikrama, kula nembe kemawon dados buta ageng. Nggih. Lah kok pun ndaken kamurkan kula menika ora. Anggen kula ageng menika rak namung sekedap to menika kula. Ah, sampean menika. Anggen limrah mawon panjenengan gelo mergo sampean menika tesih enom nggih to, Nger? Nggih. Lah nek kaya kula niki, Nger, wis tuwa ming arep ngopo, ming kari karepe. Nek ora disurung-surung. Kaya-kaya ora ana kekuatane kok, Nger. Panjenengan niku ngendika menapa? Mboten. Kula niku ajeng matur kalih panjenengan. Nggih, matur babakan menapa? Le sampean kok iso tetek awit lho niku wau lho. Anak kula Ngastina niku kecoh teng ajengan panjenengan. Amit lho nggih kula habu terus ngeten teng mriku niku wau. Panjenengan mriku nalindra kok saged tetek manahipun. Nggih sampun kewajiban kula kados mekaten kok Paman Prabu. Lho, kula niku nindakake kewajiban nggih. Kaya ngoten niku giri godane niku pancen enten ning kula paripaksa kawon kalian giri goda ingkang tumeka menika. Pramila badar anggen kula laku. Lah nggih menika sampun nasib paduka. Oh lah iki. Lah sing ajeng kula takonke, senes niku nek niku cetha wong semene gumun Kresna kok iso tetek karo sing dadi pambekane Ratu Ngastina ping pindhone Kresna iso dadi buta. Wah, luar biasa kira. Lembuk wau sing ditokke sing enten tembok ngomah niku. Lah nggih wonten mriku nggih dipun pirsani saking mriki mawon rak nggih ketingal. Oh lha nggih. Nggih. Nuwun sewu Paman Prabu Salya badhe nyuwun dawuh menapa? Nyuwun atur menapa? Bratayuda siyos to nggih. Pripun? Bratayuda niku siyos to. Lho, lah kirang mangertos. Ah, sampeyan niku ampun goroh lho. Iya. Kula tak takon menawi kula midhanget rembuking pasewakan niki wau anggere sampeyan mriku dados duta agung saking para Pandhawa, Bratayuda niku siyos to nggih. Lho nuwun sewu. Bab janganing jagat perang Bratayuda menika siyos napa mboten menika namung gumantung Gusti kang karya loka Paman. Oh, ngaten. Nggih. Teges dereng kantenan nggih Bratayuda sida napa mboten? Nggih, dereng kantenan. Oh. Nggih. Lah ning sesundi titine perang Bratayuda sida napa mboten niku rak kacena saged ketingal saking anggenipun panjenengan minangka Duta Agung nggih nanjaken kawontenaning negari dhateng inggih menika pun anak Prabu Duryudana menawi negara pun kukuwi teges perang Bratayuda menika sida nanging menawi negara pun balekaken dhateng pangsipun para Pandhawa teges apa perang Bratayuda menika mboten siyos. Inggih, pancen mekaten. Lah nggih. Lah kamangka niki wau negara pun kukuwi napa pun pasrahaken. Menika kala wau negari dipun kukuwi dening Yayi Prabu Duryudana. Lah nek ngaten perang Bratayuda sida. Lho. Sinten ingkang matur siyos? Lho. Niki wau lho. Ingkang matur siyos sinten? Lho panjenengan. Lho, kula mboten matur menawi siyos ngaten kok. Paduka namung nanjaken menawi negaripun kukuwi teges perang gedhe Bratayuda sida. Lah niki wau negara pun kukuwi napa masrahke? Dipun kukuwi teges perang gedhe Bratayuda sida napa mboten? Sida mboten. Ah, mbok ampun men slamince to nggih, apa jenengan niku nalendra kok. Ampun. Kula pun ngerti. Ah. Inggih Paman, nggih. Kula niku wong tuwa iso nyingkiri blegungan. Inggih. Lah saniki kula tak takon mergo perang Bratayuda wis kelakon wis bakal kelakon teges perang Bratayuda bakal sida niku kula tak takon nggih. Kados pundi? Sesuk sing menang sinten? Lho. Menang napa? Lho perang niku lho. Jroning perang Bratayuda menika ingkang menang menika para Pandhawa menapa para Satakurawa. Lho kula mboten mangertos. Ah sampun guru sampeyan. Nur sewu.
Nggih. Wonten ing cariyos-cariyos kapengker menika wonten tetembungan ugi. Nggih. Sura Sudira jayaning Kanangrat Subrastala tekabing Darmastuti. Menika werdinipun menapa? Menika werdinipun gampelipun mekaten. Nggih. Sak digdaya digdayane barang kang ala ora bakal bisa menang yen to mungsuh barang kang becik. Lah tak takon nggih. Menapa? Teng mriki niku antarane Pandhawa kalih Kurawa niku sing apik niku Kurawa napa Pandhawa? Sing elek niku Pandhawa napa Kurawa? Sing elek Kurawa, sing apik Pandhawa. Lah nek ngaten nek perang niku wau sing menang niku sing apik nggih, Nggih. Nggih. Lah nek ngaten Pandhawa to sing menang. Lho. Iya no. Mboten saged. Iya no. Kangen kula kalih sampeyan niku. Ya pun nek ngaten Pandhawa cetha menang. Nuwun sewu kula mriku mboten matur lho. Paduka menika wau nak nanjeaken cariyos ingkang sampun kapengker to. Nggih nek digathuke kalih Kurawa kalih Pandhawa nggih nyambung mawon to nggih. Ha nyata nggih to. Nggih kula nderek mawon paman nggih. Pun nggih nggih gojekan nggih. Pisan melih kula ajeng matur. Kados pundi? Kula tak matur kalih sampeyan. Matur anu paring dawuh menapa? Kula titip anak kula. Sik nggih. Napa? Lha ampun limbukan ngaten kok nggih. Ya iki sampun pun kula tak kesah saking mriku bakune kula titip anak kula Sediwa kali anak kula nggih anakipun Madrim nggih, Nger.